Oke guys, kita lanjut untuk jenangnya di malam hari. Gilo, wes, gilo. Nah ini makin pengen orang siswa sangat Jun. Sangat Jun, kau peng. Jadi sisa nih, kamu. Jadi sisa nih, aku rasa ngalor. Iya. Amit Pak. Oke. Ternyata kebon. Sini ngalor. Parang di mana? Oke. Oh ini sapa, Bang? Betul ana jujuh ngono kok. Nang kok ini sapa? Iya. Sopo sing ngarep? Iya lah. Amri siapa jenenge? Bondet siapa jenenge? Mari. Oh, doanya kayak gitu bisa. Ini mana? Kita sama. Yuk. Hah? Kita sama. Bona juga. Memang suka guna. Ya terus jeneng sini Mau. Oh, lah ganti. Tas sopo? Golek gandeng. Gitu. Aku dhewe apa ngatas? Dewe ora apa-apa lho. Orang ngatas ini. Ya tam kene lho. Iki sapa tak montor mak. Bunda sawo iki diomongin ngono. Kastok ya. Enggak usah rame. Yasinan ki. Yasinan. Nyanyi kok yo yasinan baru. Pak Sori Binti dhewe nanu omahe dhewe. teko bisa. Marwani sapa rene lah. Anu wis dikotalne Mas Roy. Wis dikotal. Lek nulis ora urut kok. Itu dhuwur ning kebon. Dari saiki. Sehat. Kali se kan pertama gue bukune dadi piro ya. Loro lho e. Wis tak didoi. Lho ora ditempelne lho. Iya, iya. Ya. Pak Henu nanti Bang. Pak Edi. Kita pengen balas. Oke. Nah, kamu mau dibuka aku. Ngimbangi lho kok. Sangat kok, Pak. Kopinya gini di Pak. Kopi. Kopi enggak. Wih, travel kan. Ya, ojo turu. Arep ngetas kok. Kalau bistri dituru-turu. Oh, lah arep ngetas kok turu. Kok giyang-giyang. Mbak, piring sing kosong di. Sing kosong. Karo jangan travel. Bawaan ayam ya. Pun. Balas dong. Kamu takut ya? Orang. Kayak balik. Bener saya tahu. Rupane mau olah ya. Rupanya nang dhuwur iki tak ning piring ta? Bantu. Oh, mambu. Oh, mambu kan. Yo lagi delok bakso. Tangga. Berarti jangan. Ada. Saya tangan kadang ngetok tapi paling ya balik cici Enak lah di sini. diserok-serok aneh. Aropa ayo. 14, 17. Wong tak kene soto kono milih sing anu nasi biasa model ngono. Soto ada Semarang. Ah, ora apa-apa warung. Podo iki. Ayo Mbak Lasmi. Penyantan yang sopo dhewe. Nggih, karo ngene Mbak. Palingnya lah men. Iki ngene. Sawi iki. Ndolake sawi iki. Dan ruwet aku mau. Oh, bagiannya Cepet.
Aku ya lah. Saya suarane kira. Pak yo yo. Oh iya. Kelompok itu. Kan jane plek malah kena ngetok. Iya. Bisa apa mau? Ayo. Aku sudah lingkup dot ganti mang. Ora kendi ngrokok kae lho teh. Lah iku aku sudah santon. Kon foto nek ning dowo kae. Ora. Kok lantel ya pagah. Si anyar kowe. Lah iya. Cepat lagi. Macam. Bawa ayu ya dan ya benar Ora tak corak lho, tak corak nih. Tak centang itu enggak nih. kami atur coba. Enggak. Kan tak centang tuh. Belakangnya. Bobo ayu ya saya apa mes demo padahal mau teriak lagi mikir yang Oke. Ini loh. Pikir mampu. Lowe ya. jane ora ngake Golek semule, lek semule. Iki lho Breaking kok Mbak Gibran ora melok meresi lho. paling budek kok Kita dhewe. Halo. Ala ono koretan gue. Itu ini udah ungkapin lagi mesti. Wah, cek. Ada nih. Tapi nyamari. Lahir bukan. Nah, wah. Aku lekas lainnya hentek lho jan. Penutupan. Ora. Ya. Ini dah kamar. Terus karo sapa iki? Ini Darul. Kae. Nah. Sapa nek kono? anu bojone tati to sene Enak. sapa ya bojone tati Tati. oh karo Kim Mbah ora kentel. Ku udah takon. Sopo? bojone tati menane to Tati tati Jani. lha iki RT ne. ora roh kok Eh. tati pas men Imam. Oh, Diki. lah sampean kok disyukur omong Imam mulu lho. heeh bojone Mbak Tati Lha Imam bojone Wati Oh iya. Sarimin, Sarimin.
bojone tapi imam. Ganti kok. Kesel dene sing ngetan iki. Lah wong kudu ngalekne tomo. Wih, Apa? Bayar diborong harus ya. iki ngedeke wong slow lek iki. Aku mudhek manut bengi ya. Ini nglipir ngono ya. Nglitir. Lek Pak ini kok efek bertahan. Kopi. Imam Tatik ngono, imam. Turusan. Iso kendang arep ora nang kecil kok. Kecil. Arep ndang kecil. Ora patek. Aku Mbak, enggak. Kopi. Kang Firmane Kayak iki ya. Ini wis buar. Kasinane pokoke anu buar kok nanti. Malam Jumat video acaranya tuntutan acaranya Ngaji larang kok. Dayani ya. ngaji pengumuman Wah, lek ngene aku ngaji pokoke nang dehem wis. Maksum pokoke nang dehem ngono wis. Dadi iki. Harus saleho. Ora. Saleho dengan Lah kabeh ngaji. Tuh. Boleh. Oke. Eh, Aku mau tolong foto ke Bokin. kapan? Aku bunga-bunga ya. Mosok. Iba. Bagian mata. ya Yuni iki nah Kan kusung salah narap. Lagi mau ke telek. Kayak Yun. Kaya nang dire. Yang kedua, kita bukan ini.